gua nang grebani gimana ya? Ya aku tak dadi tukang video. Tukang video. Ya. Tukang maido. Iya, ana maneh tukang apa? Gimana iki? Iku ngarepmu. Oh, ngarepmu ki, jegle ngarepmu ki. Ki tukang goreng ayam. Dicemplungne ke Gawe ontran-ontran. sana. Iki tukang cetik geni. Tukang gawe ontran-ontran. Gua ning gani gimana? Ana maneh iki tukang gawe selondran. Oh, begitu. Iki tukang apa iki? Oh, tukang mangan. Duh, tenan ana tukang mangane barang. Apa molo-molo, Nak? Kok doyan selondran? Anakku kok enggak selem sih? Apa ya? Iya. Apa maneh Pak Gere?